Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Shalatu wassalamu 'ala asrafil anbiya wal mursalin wa 'ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'du. Hadrotal mutaromin, para alim ulama, para kiai, bini sepuh haji sepuh ingkang tansah kula mulyakaken. Sedaya rincang-rincang jamiah solawat saking temboro, jamiah solawat saking karas at-taqwa, jamiah solawat saking geri, jamiah solawat saking pundi mawon ingkang hadir ingkang boten kawula sebat setunggal bapak setunggal ingkang kawula hormati sedanten. Monggo saderengipun langkung rumiyin kita ngunjukaken raos puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Dene punapa bulan pandan sami ing saat punika tansah binaringan kawilujengan kaparingan kesehatan sehingga saged rawuh wonten menika majelis kanthi boten wonten setunggal satu alam punapa punapa Allahumma amin. Shalawat salam mugi katur matur sugeng kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu-ibu Nabi ingkang sampun paring tarbiyah dumateng kula panjenengan sami, mugi-mugi kula panjenengan sami binjing asal syafaatipun Allahumma amin ya rabbal alamin. Kawula termugi wonten sanes inggih punika muka simul angkot wonten acara Harlah Jamiah Miftakul Falah ingkang angka setunggal welas. Alhamdulillah mugi-mugi jamiah shalawat al-falahi punika sageta istiqomah hingga sak anak turunipun Allahumma amin. Punika Harlah ingkang 11 tahun. Alhamdulillah wonten acara punika badhe kula aturaken menggah susun acara acara ingkang setunggal inggih punika pembukaan acara ingkang angka kalih wawasan ayat-ayat suci Al-Qur'an, acara ingkang angka tiga sambutan sohibul hajat saking al-falahi, ingkang angka sekawan nggih punika acara inti nggih punika maulud so shalawat simtuturon. Monggo acara punika kita buka kanthi wawasan umul kitab sah. Lirudzillah wa syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mugi-mugi kanthi wawasan umul kitab kala wau acara punika saged paripurna lancar hingga akhir. Allahumma amin. Acara angka kali ini punika wawasan ayat suci Al-Qur'an itu